iki enak produkannya kan beras, dan iki beras cair. Beras apa teno? Beras cair. Wah, wong luar negeri lho. Nah, wis. Beras kencur lagi. Teh guyu ta teh jabur ta wis. Wis ta kan yo. Apa ana tiga popo. Te kuneh deh. Iya, cinoan malah. Ki. Yo, popo cino ndak bos. Te kok apa to? Popo to ya. 2000 kira. Jadi Julian. Ki boleh apa bakule tiarap-tiarap. Neng gono aku enggak kucing, aku gegeten. Kucing apa? Muyuh de gone ngarep omah ngene lho muyuh sering keset. Kadang dikek keset denganane nelek ning ngene keset kono. Sita de kae bagian keset sebagian enggak. Aku budal magriban gungono. Mulai ke magriban tok ono budal ya. Jaludan berarti. Reket no kucingnya ya. Eh pas dan on fire deh. Tak buah ini konangan kucingnya sih nih. Lagi on fire. Putih kucing. No kucing apa? Kucing liar kok kayak ini. Baru menangis yang si kucing ini. Yang gunung uyo karo ingin nasi nengkan kucing nengkan. Konangan tak gani tak gawat tuh. Angel cekelan nih bos. Kayak pakan no. Panganan kucing panggang moro kok. Kali kucingnya tahu dilarani ya. Kalau no pakan gak gemoro. Gemoro gelang sih. Jadi gua aja ngono. Jangan mengeluh. Nang sendi kene mas ini ini. Di kene panggah ngono ae, balik terus. Saya kan wis ngapalno to lokasi. Anu kadek di apa ditandai mbek dhewe, diuyui no lho. Lah kulo nguyu ning kono ning ngene sore mobil. Ya ning ndek kono, anggar mung mesti ning kono. Kau nak kucing si tak ikut es jelas. Engkau nak anak kucing liar ya dia emoh rono. Wis ditandai tuyui tuyui. Mak kurung ros yang di kucingnya. Yang jelas sih lanang. Kucing itu tu tu. Kok ros nak lanang gue? Iya. Muyuh rono kucing lanang tak. Muyuh muyuh rono. Kau nak balik desa yo kancingan tu bos. Lah kok nganu dek kono aku nimpal tesan kowe mangan gare kok greweget no bos tak golek kucinge yo kuwi kan akeh to kucing ning bae desa gak maksudnya sing gelem mlebu ning ruangan iku kuwi oh piyane mo ndak yo makane kuwi kan wis dasane kowe ning kono ae lho kucing sing sampean anu kelopak sing motone loro iki lho pak lha iya kuwi kuning kok satu ya dateng. Tapi berbuah lah kalau masalah tempat sakit itu kan saknya pak ya dibuah aja yang di lho pak lakonnya kalau pura buah aja gak mencolok pak bukan buah lah mas mas ini iya pak, iya lho aku gelem, ini kawalnya gelem pak gue gak enak apa pindah masalah. Lokasi maksudnya gak tiga gini nah aku harus menodok ngacam tuh timbangannya di gini terus ngeringgon lho maksudku lho kuwi. Nguyang-nguyang, mbokku mesti nguyang, nguyang. Aku gak tau nguyang. Apa mana nek semudan, Kus? Tambah gregetno to.
modal nagrib gak enak mulai enak tuh dia kucing di kau paling pasti iya paling kucingnya ya pancet kowe kowe ya kowe ya enak eh jaraan kok ya kayak kucing ya neng akeh pasar kok pasar dibongkar melayu neng jaraan kafe ambien kan yang pasar ya nek bakul pindang tek bae. Wayah cita bae. Tau sik semono. Nek lali ate omong emang. Jake kan ngomong. Iya. Nah, sik tambah ning kene iki. Pak podo karo nek nang pasar iki dhek mlayu rono enek pindang. Pangane wakan nang pasar. Pangane karep. Cuma gak akeh kucinge, Pak. Malah dan kata, Pak. Duh. Cuma nggone ompo. Wonten tempat titik makane banyak, Pak. Dari kadang ten niku sing jero bakul pinjam-pinjam niku. Njogo. Bakul daging-daging. Terus Mbak? Ayo. Terus. Kontaknya lali pisan. Dikai gandul jadi Pak. Kalau jajal itu cepat malah Pak. Lunyu bukan. Anu ini kena di bor tuh. Dasi. Sakitnya ngebor. Nah, kok nak Pak Lutfi. Anu lo di bor. Tapi mari di bor kok dikai danganan Pak. Iya, kayak apa itu? Kontak lho tak emang apa itu? Ori ini pak ini kan gara-gara loro atau biasanya? Loro, kita setunggal ya ciblok di ngarepe kewim itu hilang? Terkali oh lagi ngerogoy sampah tau gak bisa tapi roh ciblok ya? Merap, kalau ada yang ciblok ya kok bisa pak? Ya pas selesai dugur berasa? Nah ori ini apa? Seneng kula kangkang wae sing dadakne wong-wong. Kadae nggonku ya karek sitok kae dhisik. Dadakne wong-wong apa to? Dilute mlengkung nggo Pak Seketing kuwi apa nak ge buka apa jene? Jok. Jok rada garing ngono kuwi lha mesti bengkong. Oh nek sing orine kuat, kuat ori. Iku orine. Ori. Ori sekarang kan ten nomor 5 nomor seri ini. Iki sing apa? Motor. Ada cetak. Supra. Kok ngedring jadi apa ya? Kopi ini Pak, banyak sudah wes. Piye jane Pak? Kok kate pecah loro karo. Cekre. Oh. Ana laker ta? Dibung dibongkar cepet kling. Benek to klakere. Pecah paling. Oh, ngarep ban karo. Pecah. Sing di ini berapa? Supra. Bareh ya laki nek kena loro karo apa? Sito sing tengen. Kenapa yang ganti kan sito? Tapi kadung tuku yang jok tapi sing sitok wis rada tengah kocak tak ngene iki sang Supra ekmu 2010 dolar ngono iki dari motor phone lho Alfa bine lho ya tapi kuat di mukidi wis ya nek nyeluk di gak mukidi Andalane kok sapa teh? Eh, Andal. Andal lha niku. Endi? Lho, sapa sing bawa? Gak enak kok ngira iki. Ora gak enten lho. Lho. Sapa milih? Sapa?
tisu dhewe. Lah golek tolak-tolak rek. Tapi iki ngarepmu. Masalah. Sakne gedene mosok gak ngono. Wis tak ge ngrapi kacamata ki, Mas. Gak masih aku lan ndek nang dhuwur. Jalan Pak Kamil jalan apa? Iya. Tapi Mas nanti gak ngerti. Jalan Raung apa? Duh, Mama kamu Raung. Ini gak kelot ya Pandan. Oh, Pandan balik. Itu ben aku di Pak Joko. Itu saya tak tekok ke Pak Joko, tak uku. Tak uku Pak Joko. Pak Kami di nomor teleponnya deh. Ayo, putih. Erik enten WA nih tau tersebut. Nggih. Grup WA ten grup iki enten Erik to. Terus kenate di anas. Nek padha sih ten grup napa to? Teko alamate Mas Joko, kancaku sumu-sumu-sumu tok. Oh, Joko tak. Aku ki Joko tuh. Pokoke ngerti Pak Pak. Ku jarene di tangane Mbak Sen iku ono. Gantau. Kelut apa anu Pandan? Kelut. Oh, kelut. Kami kelut. Pak arep boyongan nek ngene. Dewiyar iki ka. Sawang. Mi? Oh. Boyongan. Pindah to. Sumurane Pauci. Pauci. Ya padha Paucine. Oh, song-song. Heeh. Sama pindah kok. Ini ngontrak ning ngene iki wis dikaji gede. Wes endi. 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 Nggih pinggir dalan kulon sini madhep penyetan. Oh, ngelore iki kono dalan ngono. Sing dicet-cet apik lho. Napa? Kok dalane Pak Pak iki kok. Ngene uyek didol nggih ani. Sing wis dicet-cet apik niku ngriyane. Oke, Mbak. Rumah sakit. Kasih jalan. Ayam. Jalan Santok. Bapake masih kidul. Oh, harus nih, Pak. Durung. Oh iki ta. Haris to. Haris niku Haris to. Haris niku Mbak Mbak Siti to. Hmm. Ya Mbak Mbak anu oh nek Mbak Nani sik kene ne ya. Nggih Pak. Iya lore Pak. Lore Gang lore. Dhisike wong kono ngumpul karo kabeh saiki padha ilang di dhewe. Ketang, ketang di pertama. Ketet. Pertama kebu. Kebu juga? Cidu. Oh, Cidu. Cidu kan berku. Malaysia. Terus Betet. Betet. Singawat Ketang. Disusul Pak Diarka. Pak Arka kan tumbas. Iya kan disusul Pak Diarka. Ini Ketang kan bujurnya kono. Ya, asal ini kono ya, Dek? Kono bujurnya yang itu. Oh, ini bujurnya Ketang totokan, Dek. Pak Betet kan kosa ini Betet, buh. Betet yang berikut ya? Terus itu ten bucu ini terus ya. Anu paten tawo, dan mbak mbak eh. Anu apa? Mereka yang paten tawo. Jenar. Bucu siapa? Garu. Bucu ini berat. Rafine. Rafi tu gus. Anu, kayak ini ngurus neng kantor. Tapi cik. Nanti kudungan kau ya. Merapi. Karena mencelang. Pun surat. Oh pun. Ini biasa nggak apa? Berat. Nah, cang mencelang. Kone padahal ibu jenis Lestari kak yang ngomong pacar apa ya? Ya, nikah ya. Nikah ya, senang. Kunden. Kok kunden? Tentangnya nama? Sandingi SMA lho, Pak Kus. Sandingi SMP loro lho. SMP pada doa. Terto. Terto. Kuih SMP, mentok. Nganan, yang ngiri, jadi sanding meli. Ayo. Kone ibu lho, cok jenis. Di istera. Warma, kalau warma, warma. Masalah kura pas di ini pada tu yok gunceng anaknya kudungan. Terusnya tenung gak daerah Garum ni kok. Ini sekitar dan Garum tu pasal nawan tu badan. Jenar apa pidi ya lo, kira kira. Garum ni semut pasal nawan. Garum semut anu baron tu pak. Baron gitu. Madu. Masih loro wae. Termas. Geger. Sebagai tempat daron tuh, sebagai tempat tatan rowo. Termasnya nama desa. Termas.
Desa apa dusun? Ya, dusun, Pak. Semutan oh iya dusun. Dusunnya melok bebatan. Alah bebatan ya wobo kaya. Oh, mau sampai mereka. Oh, mau lengkong. Wobo. Sampai bukur bareng aja bebatan. Pangga. Ayo. Aja ombongan no. Nanti Tirta. Jombongan no, Pak. Oh, Tirta lho, Dron. Sak mengomong ati meh begendeng ngono. Babatan iki ya. Saman roh. Kali sing dosan iki. Ngepung ta? Ya, ngepung. Kuwi kan babatan. Hmm. Terus sampai mukur bareng lho. Masa mukur ya? Mukur. Berarti ngepung sak melokan juga. Ngepung kepecah ngepung kok mukur. Saman roh. Perapatan iki. Perapatan dinar. Perapatan bagus. Kuwi ngulon sing melok babatan. Bal desane mah nyakono. Pak kowe ngepung yo. Apa jenenge Tirta yo gedhi lho iku. Tapi lak anu gedhi rumah sakul Pak ya. Gedhi anu. Di babatan. Patung jagung ngulon ing babatan. Patung jagung ngulon. Patung jagung ngulon sampai Rama Marto iki. Patung jagung ya, kira-kira ngulon sak kilo. Wis melok babatan sampai ngukur. Paling ya pecah-pecah bu lah, gak utuh tuh lho. Iya. Pecah-pecah paling. Pada karo di printer pecah untuk kemungkinan lho. Nganu ngelawa. Nggak kok ini belum. Lah bahasa Indonesia nih malah ngune sandingi nggak dulu no. Nggak nih. Tirta kan ngalor utuh lho. Berarti kaya. Iku pitung dukuan ya. Sarengi pitung dukuan lho. Iya. Oh, gak padha kan dengan satu dukuan. Oh, iya to. Wah, aku jenenge. Desen mah saiki sarengi Londoyo lho. Yo melok Tirta. Kayak begendeng terakhir begendeng. Jenenge lagi duduk Tirta.